Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman, kawilujengan, kabagyan, mugia tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula Waraden Sagung dumadi. Nuwun dumateng para pepundhen, para sesepuh saha para pinisepuh ingkang winantu ing pakurmatan, para pangemban-pangembating praja miwah satriyaning nagari ingkang pantes sinudarsana, para tamu kakung Sumawana Putri ingkang bagya mulya. Sumangga panjenengan sedaya dalasan kula ngunjukaken puja puji putyastuti wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Inggih awet sih nugraha sarta berkahipun panjenengan sedaya dalasan kula saged pinanggih sesarengan nyawiji wonten ing dalemipun Bapa Sigit wicaksana saperlu mahargya adicara tedhak siten putranipun Bapa Sigit wicaksana. Nun inggih Adik Bagus Pratama kanthi bagya mulya kalis ing sambikala. Ngaturaken wilujeng rawuh, ugi ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun panjenengan sedaya wonten ing wekdal menika. Para sepuh, para pinisepuh, dalah para rawuh ingkang sih kinabekten, keparenga kula aturaken bilih adicara tedhak siten menika minangka pangajap, minangka donga, minangka pralambang supados lare menika mangke saged mandiri, boten gumantung kalian tiyang sanes kajawi gumantung kalian Gusti ingkang akarya jagat. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula Rina Dinda Setyani ingkang jinejer minangka pranata adicara keparenga badhe ngaturaken menggah urut reroncening adicara ingkang badhe kalampahan wonten ing wekdal menika. Adicara ingkang angka sepisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang angka kalih inggih menika pambagya harja. Ingkang salajengipun inggih menika wosing adicara. Saha adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Makaten menggah rantamaning adicara ingkang badhe lumampah wonten ing rikalenggahan menika. Mugi-mugi adicara ingkang sampun karantam saged lumampah kanthi rancak winantu barokahipun Gusti ingkang Maha Agung. Ngengeti wekdal ingkang sampun dungkap siang, langkung prayogi menawi adicara menika enggal dipunwiwiti. Tumapa wonten ing adicara sepisan inggih menika pambuka. Sumangga adicara wonten ing wekdal menika dipunwiwiti kanthi waosan umul kitab Al-Fatihah sesarengan. Sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun, mugi-mugi kanthi waosan donga kala wau adicara wonten ing wekdal menika saged lumampah kanthi sae nir ing sambikala. Menggah adicara ingkang angka kalih inggih menika atur pambagya harja saking ingkang kagungan dalem dumateng panjenenganipun Bapa Sigit wicaksana kasumanggaaken. Matur nuwun kaaturaken dumateng panjenenganipun Bapa Sigit wicaksana ingkang sampun paring pambagya harja wonten ing wekdal menika. Wondene sampun titiwancinipun wosing adicara ing wekdal menika badhe kalampahan. Pramila keparenga wonten ing ngarsanipun Bapa Sigit wicaksana miwah ibu saha kaluwarga ugi para paraga ingkang kajibah wonten ing adicara menika kula aturi sumadyo ing ngarsa.
Adicara ingkang salajengipun inggih menika wosing adicara. Ingkang sepisan inggih menika sungkeman. Panjenenganipun Bapa saha Ibu Sigit Wicaksana sowan sungkem dhateng tiyang sepuh kekalih saperlu nyuwun donga pangestunipun supados adicara tedhak siten ingkang putra sageta lumampah kanthi lancar rancak kalis ing rubeda nir ing sambikala. Kanthi sungkeman menika ugi nyuwun donga pangestunipun murih anggenipun momong dhateng putra saged manggihaken bagya mulya. Paripurna anggenipun caos pangabdi kalajengaken ingkang salajengipun inggih menika Anapak Siti. Bapa Ibu kekalih mratitisaken lampahipun ingkang putra Anapak Siti ingkang sampun kacawisaken. Anapak Siti menika ateges bilih gesangipun manungsa kawiwitan saking Siti saha benjang wangsul malih dhateng Siti. Kanthi pangajab benjang menawi sampun ngancik ing bebrayan agung sageta ingkang putra menika angreksa lestari ing bumi. Sasampunipun Anapak Siti kalampahan kalajengaken lare wijian wonten ing sekar setaman. Murih anggenipun nglampahi gesang tansah cinaket ing rih kautaman. Kaping sekawan inggih menika Anapak jadah pitung werna, napak jadah pethak, napak jadah jeni, napak jadah abrit, napak jadah soklat, napak jadah biru, napak jadah ijem saha napak jadah ungu. Ingkang sedaya kala wau minangka palampita rumaketing sipat-sipat luhur wonten ing diri Adik Bagus Pratama. Sinten tiyang ingkang temen bakal tinemu kadya jadah ingkang sampun cumawis mawarni-warni gunggung pitu. Kanthi Anapak jadah pitu menika mugia Adik Bagus Pratama tansah kasinungan pitulungan saking Gusti ingkang Maha Agung. Adicara salajengipun minggah anda tebu cacah pitu ingkang kawastanan tebu Arjuna. Ingkang ateges pangajab mugia ingkang putra saged nggadahi anteping kalbu nalika nglampahi panggesanganipun. Nulya kajunjung dening Rama kanthi raos ingkang bingah kangge nglampahi adicara ingkang salajengipun. Inggih menika adicara junjungan ingkang ateges tiyang sepuhipun nderekaken ingkang putra hanggayuh pangkat ingkang inggil ananging kedah tetep nggadahi sifat mikul dhuwur mendem jero. Kalajengaken adicara salajengipun inggih menika lenggah dampar. Lare dipun lenggahaken wonten ing dampar palenggahan utawi kursi ingkang dipun damel saking tebu kanthi ateges kegambaran hanggayuh kalenggahan, derajat, pangkat saha semat. Tumapa ingkang salajengipun inggih menika sengkeran utawi gayuhan ingkang ateges milah saha milih samubarang ingkang sampun cumawis wonten ing salebetipun sengker. Katon maneka warna jinis samubarang wontene dolanan tradisional, buku, Al-Qur'an miwah arta. Samubarang ingkang dipun pilih menika anggambaraken kados pundi mangke Adik Bagus Pratama. Mugia saged ngugemi murih kautaman sampun ngantos nerak wewaleripun unggah-ungguh saha supasita. Adicara kalajengaken ingkang putra sineram toya gege dening para eyang putri kekalih. Toya gege inggih menika toya ingkang sampun kapiji
kangge mujudaken pangajabipun sakulawarga bapa miwah ibu ingkang wulawentah saha pangajab mugi lare saged damel gondo arum asmaning tiang sepuh agama nagari tuwin bangsa. Sampun paripurna anggenipun siniram toya gege kalajengaken ingkang putra dipunagemaken busana ingkang sae. Sinambi ingkang putra dipunagemaken busana wondene sampun cumawis wos jene ingkang cinampur sekar setaman saha arta. Kalajengaken eyang putri kekalih supados nyebar udik-udik minangka pralambang saha pangajab supados lare remen anggenipun tetulung sedekah sarta ikhlas nalika paring pitulungan. Adicara ingkang salajengipun inggih menika seretan saha sungkeman. Sampun rinasuk ageman ingkang endah pramila adik Bagus Pratama sowan dhateng eyangipun kekalih kanthi bapa saha ibu Sigit wicaksana anggenipun sowan kanthi ateken tebu ingkang rinengga gedang raja miwah jinangkepan ingkang estining driya gegadang manggih raharja saha mugi tansah manembah saha manah. Sampun kepareng sungkem nyuwun donga pangestu dhateng eyangipun kekalih. Sasampunipun adicara seretan saha sungkeman ingkang sampun kalampahan kalajengaken adicara andum dolanan saha tigan. Pramila Bapak Sigit wicaksana saha kulawarga keparenga jumeneng saperlu andum dolanan. Tigan menika pralambang saking tigang prakawis inggih menika lair, jodoh saha seto. Bapak Sigit saha kaluwarga kaaturaken lenggah malih wonten ing palenggahanipun. Kalajengaken adicara ingkang salajengipun inggih menika ngalap barokah ingkang ateges rebutan sedaya pirantos ingkang sampun dipun ginakaken. Para rawuh ingkang minulya, adicara ngalap barokah sampun purna. Kalajengaken wonten ing adicara ingkang salajengipun inggih menika kembul bujana ingkang ateges raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung saha pralambang pangiket pasederekan. Sagung para rawuh ingkang winantu ing pakurmatan, lampahing adicara ing wekdal menika sampun paripurna. Kula minangka pranata adicara bilih anggenipun nderekaken lampahing titi laksana ing adicara menika wonten lepating atur saha kirangipun supasita ingkang boten ngujuk prana dumateng para rawuh sedaya. Kula nyuwun agunging pangaksama. Sumangga adicara wonten ing wekdal menika dipun pungkasi kanthi waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.